Dadi sing wujud iku Gusti Allah. Dunya kuwi mastani wujud iku sebab diwujudne sing wujud. Berarti dunya iki wujude getokan, Mbah. Lho iya, getokan. Sik tambah kula dereng percaya nek dunya iku getokan wujude. Wong nyatane kula pegang wujud. Lah ngoten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Saged sambung mboten? Sambung nggih? Nggih. Ngene lho, Ngger. Kuwi bakal nyata wujude Gusti Allah yen wujude dunya iku ilang ing dalam pandangan atimu. Atimu iku duweni mripat sing jenenge ainul basirah. Yen mripat atimu iku mboten wuta, Ger, kuwi bakal nyawang, bisa nyawang alam akhirat. Kuwi nek bakal iso nyawang sing sapa wonge bisa nyawang alam akhirat iku maksude ya Allah iku mongko wujudin dunya iku hilang. Iku kabeh isoke terjadi semata-mata nur makrifat iku yen wis nyolo murup ning sakjerone